dangdut lewat via IMO. Para setiane ati kadung tresno mring sliramu wong ayu raeleng dina lan wektu ning ati katon ora bisa ilang saya suwe saya ora karuan senadyan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan Asik wong ayu kowe tak tunggu cop pikir semoyo wae Prayoko aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane ngetresno tutup pondonane lungite asmara. Yuk semangat kanca-kanca Esar Indonesia Saka ya kanca-kanca Sinoman tetap semangat. Oh garapan nih bener garapan. Janji para setia